Dikeploki kancane kok melerok. Ya ora usah dikeploki, aku isin ae. Isine ngapa wong dikeplok iki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama Ya lek keploki meng 1 2 ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Oh, iya. Lah ngono ki rak ya aku semangat no, keplok meng 1 2. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Ada ini. Ada kodoknya. Wih, kurang ajar wih. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ora sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggon story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Ah, ben gerak ngono kuwi. Wis no. Konjuk terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongkir? Kongkir ya apa? Kongkir iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Oh, betul. Lah iya akine ngakoni nek budek. Ora budek meng tak jelaske. Ana wong ngomong ki, "Hah? Apa?" Ngono ora budek. Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ora kuat kalau taman. Piye tundange ambulan po? Nganti tele-tele pisan. Asindan iki kudune iki ngene iki kok nganti. Piye wis ngambe puyer urang. Ya. Panas, mangga. Penjaringan, iya. Selfie iki sik ngentek-entekke blumbang ya iki. Iya, kok ngentek-entekke blumbang. Jurusan penjaringan kuwi nek ora nebar jala, iya. Matur sembah nuwun. Ayo Tin, ceket-ceket. Piye sing Awong dikeploki kancane kok melerok. Ya ora usah dikeploki, aku isin ae. Isine ngapa wong dikeplok iki justru mereka itu apa antusias karo kowe iki berapresiasi sama. Ya lek keploki meng 1 2 ora kabeh kok. Engko nek kabeh kowe mabur. Oh, iya. Lah ngono ki rak ya aku semangat no, keplok meng 1 2. Rasah wae. Iya. Kenapa? Enggak tahu ini. Ada apanya? Ada ini. Ada kodoknya. Wih, kurang ajar wih. Dalang kok nguntal kodok iki lho. Iya, ora apa-apa. Mak srek ngono kaya otote kaya piye lho. Pet ditembak wong. Tembak wong. Tembak apa? Ora sok sujono karo Lah, sapa-sapa. mboten lho nek kaya nggon story-story ini kan ditembak langsung ter ngono. Ter piye? Ditembak langsung sek ngono lho. Iki lho sing njaluk tembangmu akeh banget ki arep tok pinangkani kabeh apa ora? Nggih. Diwul Gunung Kidul, Mbak Tatin. Heeh. Podang kuning, Tatin. Wah, edan tenan kowe jan saiki lagi ngetren ning daerah kene. Caping gunung, Tatin. Caping gunungnya saka panitia. Kok caping gunung sik wae.
Kabeh apa? Setenggal mawon to? Ayo sak karepe panitia kok. Kabeh. Ya, pokoke bengi kuwi diajar. Nggih, caping gunung. Ya, jengklengke. Ya. Kowe sing ngumpul. Aku di video, Mas. Video saka ngisor ya ora ketok. Kayak Mbak Niken mau lho di video karo iki aku pengen. Heeh, rasa. Wis rasah kowe iki ngopo di video barang. Tresno gundulmu ki. Ya. Nggih, niki caping gunung nggih. Heeh, jengklengke. Ya. Saben bengi. Monggo. Saben bengi Nyawang. Piye kok ora obah blas awakmu? Kula kan ngapa? Ayo ora ketang memak. Dung ngono kuwi. Ya. Ya engko tak sithik ngene. Nah, memuaskan penggemar itu sulit loh. Ya. Penggemarmu neng kene akeh ban mau neng nduro transit lagi uyon-uyon aku rampung dandan mengke Mbak Tatin di nganu Pak ngono. Mbak Tatin apa? Kowe nek dijak omong ora krungu kae lho. Kan mesti ngono kan. Heeh. Yen memajang Yen memajang mbok sontek tin kok titik-titik guyu titik-titik guyu. Engko nek gejala pekok. Lah piye ta? Aku guyu rentuk, mrepot rentuk. Ayo arep nyuwara kok. Ngono lho. Karang krungu swara apa ngono lho mau dadi guyu. Wah, gayamu kaya krungu-krungu wae. Ya krungu, wong aku ya krungu kok. Sapa ora? Oh iki ayu ning budhek kok. Ya ora, sing ngomong sapa nek aku budhek. Ya wis yo teruske. Lah iya ayo teruske. Piye? Ora piye-piye. Mangkaro Janur. Janur kuning. Aku iki kok pengen genjleng iki ya. Oh iki ora ngurmati ro dalange wis di pengendange wis di ndet entuk ndet ngono mbok ya. Ngene. Oh iya. Kok piye awake kok? Ya. Awakmu gajih tok kaya ngono. Obah ya ora gelem, olahraga ya ora gelem. Ora ngerti penyakit sing bakal menyerang nek awake semono kuwi. Gajih itu menekan jantung, akhirnya kamu pernapasannya pendek, jantung kerep jarem. Ya, terkena penyakit. Ngono ya. Mas biar enggak kokean gajih gimana? Gerak. Loh, sesuk bali iki saka ngisor bar salin mlayu munggah. Heeh. Dadi mlebu mobil wis kemringet kari turu. Kuwi pembakaran kalori. Nek takon wong dokter ngono kuwi. Iya. Nggih sesuk tak lari-lari. Oh, kan sing saiki wae. Saiki wae. Ya lari-lari nganggo jarik ngono ki ra apik. Heeh. Ya enggak bisa ini, enggak bisa Terus begadang. terus ki. Heh? Ah, tenan to. Napa? Wis ayo gek teruske kok, ngono. Napa nggih ketok. Oh, wong kok sing nang jaba kowe krungu kok. Kowe kuwi sing pancen wis. Yo, bajute. Oke. Hah? Aku kira ngopo-ngopo meng ha, ngono kok, Oh, tak kira ngejak omong. Ora. Kembang wae. Wat, Napa, Pak? Weton. Lah nggih weton. Lah ya kok ngono. Lah arepmu malah kono ya. Kok ngono diunekke budhek kok ora gelem. Wong kene wis nganggo sound system bantre ra Jawa-Jawa. Wedok kok kaya cakil lah ngono wae. Cakile semene gapite sepiro? Ya tak gapiti apa piye?
Apa duwe gapet? Duwe. Cakil wayang golek gundelmu. Ya. Kan ngendi mau ya? Kembang wae watan. Nah, ora ketang sithik obah. Iya. Tegle. Tandang. Nah. Sithik wae ya. Sithik wis trima. Gunon. Ayo. Ah, ben gerak ngono kuwi. Wis no. Eh. Konjuk terus. Aku jenenge kanca-kanca kuwi peduli dengan kesehatanmu. Peduli apa arep dikongker? Kongkir ya apa? Kongker iki apa ya istilah kene? Dikerjain. Ora tau rawani ngerjain kowe. Kenapa? Iya, ndak apa-apa. Iya. Aja suwe-suwe to nek joget engko wae. Pacitan sarwi ayo kari dhewe ni nang jleng. Kok seru banget ya? Ora seru kupingmu ora krungu. Oh, betul. Nah iya akine ngakoni nek budhek. Ora budhek meng tak jelaske ana wong ngomong ki, "Hah? Apa ngono ora budhek?" Aku jenenge ora cetha, kupinge ora iso nampa kata-kata sing cepet. Oh, ngono. Suntikke. Kupinge disuntik. Iya, ngisor kuping kuwi dicoblos. Iya. Ya ora, ngisor kuping kok dicoblos ora. Kalau kae wis ora kuat kalau. Taman dong. Piye tundange ambulan po? Nganti tele pisan. Asinden iki kudune iki ngene iki kok nganti. Piye wis ngambe puyer ora? Ya. Panas, mangga. Panas. Udan. Ayo nguji kecerdasanmu, Tin. Parikan kagem dusun kerajaan kene. Yo. Kerajaan. Gebukan. Heeh. Mbrigas diaturke. Kerajaan apa mbregas apa? Pundi? Pundi, Pak? Heeh. Hah? Ndi jal ra ono tulisane kok. Aduh calon dapusi iki. Piye? Endi tulisane? Ayo apa? Kae iki ra ono tulisan apa. Endi? Oh, gebukan. Gebukan? Heeh. Ya. Gebukan iki ya sak kowe kuwi nggubuk tonjo. Ana jaran. Ana jaran Ireng rupane. ireng rupane. Terus Mugi warga gebukan. Lancar rezekine. top ta. Wo. Buanter banget mak twit ngono nganti. Ilate nganti ucul lho kuwi. Neh piye ra ndelat? Ayo. Saking serone.
Ya, panas udan. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping. Siapa yang jelas sih? Karepmu. Ayo kowe ya. Kak, aku ra iso. Ora ngawur wae ora apa-apa. Tekek lorek. Ora apa tekek lokek. Tekek lorek ndase ireng. Aku ora iso lho. Ayo teruske wae ora apa-apa. Ya wis teruske. Heeh, jula-juli iki angel nek ora sing ngapal tenan ra iso. Aku ki sing belajar ket biyen ora tau kecekel-cekel e. Iya, angel ya mangel. Nek ora wong Surabaya ora iso. Oh iya. Ora wong Jawa Timur ya, heeh. Tekel lorek dase ireng. Heeh. Sing Terus? tak apali ya mung kuwi tok. Bar kuwi piye? Arep wis tuwek, isih iso ngaret. Kok ora cocok? Ya ben. Lah. Lo menggok jare. Nadian kok najan. Lah Nadian. Ah, kowe iki sok kemayu meng nyindane dae kaya penyanyi dangdut wae. Najan. Mbok Nadian ngono. Loh, aku muni Nadian lho. Oke semua, ngono ra. Penyanyi ro sinden ki beda nek penyanyi ki entuk kemayu nek oke semua netizen ngono. Ora apa-apa nek Jawa ya Jawa wae. Awas, ambruk. Mbok golek nompreng dicokok kiwa nengen. Nadian waduh. Ayo bengi nyambut gawe, awan nyambut gawe. Bengi ora iso ngaso. Iya. Mula nek wis awan ki aja bengi, dadine iso ngaso. Ah wong dawuhe panitia ngono kok. Nggih maksudnya sing dijatah nyinden lho. Sing jatah nyinden. Oh sindene dobel no. Heeh. Awan ana dhewe, bengi ana dhewe no. Atune sekor. Ya ora apa-apa dalang kondang laris ramam kok meng golek sinden dobel ora iso. Kowe iki cerewet iki ngopo? Loh, ini usulan loh biar enggak oleng enggak. Usulan tapi usulanmu itu enggak masuk akal. Ya. Oh, sinden kok akeh-akeh ora. Sinden awan dhewe, bengi dhewe terus sing sinden sing awan nek bengi nganggur. Terus kon ngapa? Ya bobok. Lah daripada bobok di sini, Lebih baik bobok di sini daripada di mana-mana. ya jangan diaru-aru. Aru-aru ya. Dirurui loh maksudnya. Ya aku iki meng weruh. Nek ora weruh ora ngrurui aku. Lah weruh e. Aku yuk dimatke terus Doyong. Aku saling ndelokke kowe kan mripatku tetep. Oh, mripatku. Yo. Awas lho yuk. Dicekeli. Iki lho ndas. Oh ngawur. Cekeli kok tiba pecah malah. Lah piye? Piye? Ora piye-piye gak teruske. Apa sing pecah? Sirahe. Duduk ya. Wow. Yo. Natian. Guyut terus dadi gerok. Wadan Sarta sarata lanang inomane. kowe kok njur nyilih cangkemku ki piye? Ya ora apa-apa. Aku ki meng nuturi cengkok kok njur diteruske ora. Ngirit-ngirit. Ngirit-ngirit Rek piye? lembukan ra entuk suwe-suwe. Ben cepet rampung ya wis langsung ngono wae. Lah nek cepet rampung ya inomane banyu bening. Zaman berjuang tadung jleng wis rampung. Ora ditagih sing nanggap. Inomane banyu Bersih.
Dek jaman. Dek jaman terjuang jarang kelingan syukur syukur bisa nyawang geneng bisa ngono kuwi lho karepku dadi ora eman-eman ro awake. Nggih. Ya ora ketang joget meng kaya cah TK ming ipit. Ya ning sing penting awake gerak. Ya. Ngono ya, Mak. Ya. Ayo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu. Ya.
engko nek wis bar iki sak karepmu ora apa-apa, santai wae. Ya. Tahu lho ana nek sinden wis ora kuwatenan gulungane sendekke ndebok. Iya. Bareng dikon nembang. Ayo jumeneng. Wah, tusuk undine temancem ndebok malah eneng-enengan terus simpingan ngene iki. Iya. Iya. Lah aku tahu kok nek duwe sinden ning saiki wis ra melu. Iya. Ya saking blandrenge ngene iki klumah tiba nang nggon emping tahu kok. Iya ya, Mak. Saking ngantuke. Oh iya, arang ya abot tenan gaweane. Yo, gerajakan, Mbak Ayu. Nggih. Nah. Kula ki mboten ngantuk, Pak. Ora ngerti kok. Ming liyer-liyer. Mboten. Lah ngapa? Berdoa. Berdoa kok dawa banget. Kuwi sing tok dongake wong sak kecamatan apa piye? Lho ya sakniki. Sukino, Maryono, Jumadi, Pairan, Jumengan. Atene ra rampung-rampung. Iya. Ya apik ra apa-apa ndongake men slamet kabeh warga krene. Ya. Muga wayangane niku lancar. Amin. Ya. Ngono. Berdoa. Ya wis, heeh. Engko bar iki gek ndonga meneh. Heeh. Ya gek wis. Mampiat mayo. Ya. Mambiat mayon paman sawarane gandeng belam biangan Nyeram nyeram biai noswan tara banyu Pianyu wangi kolon gunung kulon gunung wetan segara jengkoke wis beda ya, Mak. Ayo dialeke nek Jawa Timur ya wis beda. Tuh ya apa kon, Cak? Rek. Ya Surabaya, rek. Rek, ayo rek. Ngono kae Surabaya tembang Surabaya. Ya. Aku tahu kok nang Surabaya iki tuku rokok susuk 20.000 ki. Aku gayane le nembung ki susuke rek. Ngono. Kok irek akeh banget aku. 20.000 kok rek tok iki mung ngobong sapa iki aku. Ayo ketoke men kaya wong kono ta aku muni susuke rek aku muni. Kok irek akeh banget. Ya ora apa-apa. Mangga. lan kidul alas angker Kang Kaliwya kang kaliwyan lewyat ambiangan belambiangan belam belam biangan aja
gundul. Ya. Tanah India kumel yaring taman Sarinuswan Tara ya mangga gerajakan dipun aturaken ya yuk. Apa? Lali, Pak. Aku nyanyi ya rondonga dadine ya. Yo. Nena nena. Lungguh ring pasir ya. Sambur semburan.
matur nuwun. Kowe rampung le ndonga, sik ngethuk genti ndonga. Kowe ya weru-weruhe. Aku pancen tak teliti kono. Ya. Ayo rampung le ndonga, sik ngethuk genti ndonga. Kusuk banget. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mas. Ayo arang ya. Sedina sewengi iki ya mau bengi ya nyambut gawe urung padha turu awan nyambut gawe ya ya. Wis ora apa-apa ayo. Teruske dhisik lakone ndak dukani mengko nek keblandrangen wektune kakean no. Iya ya Mak tak derekke. Engko sing gurung kon gara-gara. Ya ngono ya Mak. Heeh, ya mangga. Kan samar pamaring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Datan kawusa manjing gupit sanggar sangarup Nana Gandaka Sapo nalika semanten ki Lurah Petruk sumawur ki Bagong mlajar medal saking tapel matos negari Ngamarta Kacarian putra lamun kawegasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda piye kok mlayu truk piye kok mlayu tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa Gong terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggok dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndara Antarja Ndara Karikaca Ndara Antasena sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang terus sing dadi tuk sumbering salah Petruk mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno kuwi mbiyen sing ngomong aku sing gula wentah ya Petruk bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to nek wong gelut ki ora pandang umur ta Truk meng wani apa ora terus nek kowe wani ya diajoni nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Garkaca musuh Ndara Antarja Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki darani Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales.
digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapake kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Kang. Heeh. Aku terus kowe mulai, kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Kang. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petro metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambe tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis Tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kondur ming sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Kok nek kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya.